Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa syukurulillah ala ni'amillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la nabiyya ba'dah. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Pengisanipun para yai, para sepuh bini sepuh, bapak ibu ingkang tansah kula mulyakaken. Kanti muji syukur datang Allah subhanahu wa ta'ala atas pinten-pinten kenikmatan, atas pinten kesehatan ingkang sampun dipun sukakake datang kula panjenengan sami. Mugi-mugi sedoyonipun nikmat ingkang lumeber datang kula panjenengan sami niki kangge bekal ibadah datang Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi dipun tampi dening Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Lajengaken ngaos dugi halaman 103 baris nginggil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Wa amma a'dhamu sa'atin lan anapun utawi agung-agungi dino kiamat. Turidu kang tumeka alihi ngatasi abad kawula fil akhirati ing dalam akhirat. Faiza nufiho mongko nalikani den sebul den tiup visuri opo semprong opo trompet wabu isalan dadi tangi sopo man wong fil kuburi ing dalam kubur. Wa ta'ala kolan podo gandulan, podo gumantung, podo gandulan sopo al-madlu mongkang den kanioyo bidholimi kelawan mongkang kanioyo liani. Wa kanalan ono sopo as-suhud piro-piro seksi iku al-malaikata malaikat. Wa sa'il utawi dat kang takon huwa utawi sa'il iku Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Wal adzabu tawi siksa fi jahannam iku ing dalem neraka jahannam. Wan na'imu lan utawi pira-pira kenikmatan iku fil jannati iku ing dalem swarga. Para rawuh niki nerangaken nerasaken bab ingkang wingi. Nalika kula panjenengan sami utawi abet kawula ingkang tasih tenggine donya pas akhir zaman, pas detik-detik terakhirnya waktu di atas dunia ini. Wa amma a'dhamu sa'atin turidu alai fil akhirah. Salah satu hal yang paling besar, kejadian yang paling besar ketika kawulane Allah niki menghadapi dino kiamat, nufikha fisur, maka apa? Maka disebulah, ditiuplah trompet. Sekali trompet, sekali nopo, sekali sebul, sekali tiupan bu isa man fil kubur. Karena trompet nopo niki sebule sing wingi sampun dipun jelasaken ada tiga tiupan. Lah tiupan ingkang terakhir niki nopo? Tiupan ingkang yaumul ba'si. Ingkang tembabab ngarep dipun sebataken sak derenge wong-wong ahli kubur ning alam kubur mulai Nabi Adam sampai umat akhir zaman iki dipun bangkitaken enten udan sperma wingi niku 40 hari 40 malam udan sperma. Sehingga apa? Sehingga ahli kubur wong sing ning jero kubur iku tukul kaya dene jamur. Sebab apa? Sebab semprete malaikat Israfil terakhir ketika yang mulbasi niki dipun tiup tiup ake. Nah, wa ta'ala qol madzlum bidzalim. Lah nanti ketika orang kafir kan, apa orang kafir, orang sing dolim, niki nopo? Niki podo gandul-gandulan. Piye nasibku, piye nafsibku, dadi nopo gandulan siji lan siji ni. Tapi bagi wong sing iman, ketika ditangek ke yaumul basi, hari kebangkitan, maka nopo kiambai ajar, tansah seneng kiambai nopo, apa sing dipun janji akan dening Allah, inggih menika jannatun na'im, kenikmatan swarga. Tapi wong sing dolim, niki nopo, niki bodoh gandulan siji lan siji ni.
Soale wong nak salah kan ngoten, golek perlindungan siji lan siji ini. Nggih, ora ning donya, ora ning akhirat, wong nak salah niku napa ngganduli siji lan siji siji ini. Lah sing diadepi wong dolim niki ora makhluk meneh tapi Allah Subhanahu wa taala. Jadi niki, dadi wong siji lan siji ini podo gandulan. Iki nasibku piye? Terus iki piye kok aku kepiye? Lho niki. Wa wadu'at lan nyelehake kullu dzati hamlin sapa saben-saben wadon kang nduweni wetengan. Hamalaha ing wetengane wadon. Wa taro lan ningali sira annasa ing menungso sukara hale podo mendem. Wa magum lan ora ana sapa nas bisukara iku pira-pira kang mendem. Walakin lan tetapi ini walakin na ada bawahi lan tetapi ini saksi napa niki siksone Allah taala syadidun iku banget lorone. Lah napa niki adabipun ingkang dipun tujuaken dhateng tiang-tiang dolim nggih niki sangatlah pedih. Maka niki napa niki terjadi ketika yaumul basi ketika napa dina kiamat. Lah dina kiamat dhewe niki wa wadhu'at kullu dzati hamlin hamalaha. Digambarkan di sini wong sing hamil kok krungu napa kok krungu trompete Israfil ketika tiupan pertama nika. Nggih. Niki wong sing meteng iso dadi napa iso dadi keguguran. Hamlin hamalaha wataron nasa sukaro wong-wong sing sehat asale sehat iku kaya-kaya wong mendem mondar-mandir padahal dene niki napa mboten dalam keadaan mendem mboten dalam keadaan mabuk lho niki. Nah sebab napa walakin ada bawa isatidun sebab wong sing napa wong sing ngonangi dina kiamat iki wong-wong sing lacut kabeh iku salah sijine adab sing dipunturunaken dhateng tiyang ingkang napa umat ingkang ngadepi dina akhir. Lho niki. Langane wong dibuat mendem, nggih, mendem bingung kabeh, nggih, mikir dheweke, mikir napa niki, mikir liyane wis ra kongang, nggih, mikir awake dhewe niku napa wis napa niki susah ra karuan. Padahal dina kiamat itu ketika disebul gunung-gunung berhamburan, matahari sudah tidak bersinar lagi, bulan tidak nopo juga tidak bisa memantulkan sinar matahari lagi, sehingga bumi niki peteng dedet rakaruan. Lho niki, ketika kita memejamkan mata, maka gelapnya seperti kita memejamkan mata. Orang ngerti lor kidul tabrakan siji lan siji ini. Lho niki, nak mati listrik wae rakaruan polae, nabrak-nabrak lawang. Lho iki nabrak sak donya peteng kabeh. Lho niki terus piye? Nopo niki? Napa niki nasibe menungso niki koyok pi. Makanya diceritakan kiamat niku ora del satu hari napa niki langsung mati kabeh mboten. Diceritakan 40 hari 40 malam napa niki dahsyate kiamat niki napa dialami oleh menungso. Lho niki. Niki napa 40 hari juga 40 malam niki dalam keadaan gelap gulita manusia di atas bumi niki bingung kabeh. Nggih lor kidul. Nggih niki. Wasorot lan dadi sapa alwildanu bocah cilik saiban iku dadi tuwa dadi wanen. Bocah sing asale cilik kaget ngerti reridune dina kiamat. Digambarno ning kene sing bocah cilik napa niki sing ora biasane mustahil ora napa beruban ngerti dina kiamat nganti beruban kabeh rambut rambute mergo nyaksikan dahsyate dina kiamat. Lho niki. Nah, kalau jenengan sami ngerti napa niki keadaan Palu, keadaan Lombok, kados ngoten niku. Lan niki semua masal mulai napa? Mulai bumi ujung barat sampai timur niki masal kabeh. Nggih, bingung kabeh, listrik padam kabeh, gedung do napa? Do berhamburan, gunung-gunung berdahambu, hamburan. Kaget ora karuan. Dzalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina kiamat. Lah keadaan sing ngeten niki nopo ingkang dawuh tenggene Al-Qur'an fakaifa tatakuna ing kafartum yauman yaj'alul wildana syiba. Fakaifa tatakun mongko hali kepriye padha wedi sira kabeh
ing kafartum lamun kufur sira kabeh yauman ing dalem iki dina kiamat ya ja'alun dadiake apa yaum alwildana ing pira-pira bocah siban ing bocah napa siban ing wanen ing beruban lho niki teng Quran dipersebataken dina iku bocah cilik menyaksikan dina kiamat sing asale rambuté ireng iso dadi napa beruban kabeh warna putih mergo napa menyaksikan dahsyate dina kiamat. Wa qala lan dawuh sapa Allah ing kanat illa shayhatan wahidatan fa idahum khamidun takir Yasin. Ing kanat lamun ing kanat wa qala ing kanat nggih inteng menit bersarti napa niki bimakna la ingkana ora ono apa siksani kaum ilang soihatan angin penjerit wahidatan kang siji faidamhum khamidun moko dumadaan apa kaum ku khamiduna podo bali kabeh podo mati kabeh lah bagi malaikat nggih malaikat maut ketika dino kiamat niki mboten jabuti sitok-sitok mboten jabuti sitok-sitok cukup satu teriakan. Maka teriakannya malakul maut ini sudah didengar oleh manusia, maka pada waktu itu manusia yang mendengar jeritannya malakul maut maka akan mengalami kematian. Nah, kalau jenengan sami teng kene biyen film-film. Napa niku aji aungan singa atau napa niku? Niki ketika mendengar aji niku wong niku napa ora karuan nggih. Soale napa banget banter. Banter, gue menungso sing duwe aji singkat sing ngoten. Lah niki malaikat sing berok. Banget banter beroke niku ning donya sehingga apa manusia yang mendengar niki apa iso dadi gendange kuping iso jebol kabeh. Sampai jebole nyawa lho niki. Ing kanat illa shayhatan wahidatan faidahum khamidu. Cukup satu jeritan ketika malakul maut ingin apa memusnahkan manusia di atas bumi lho niki. Woi, wonten pun mati kabeh. Nggih banget kerasé ceritane malakul maut. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wasiqal lan den giring sapa alladzina wong-wong akeh. Itaqaw pang padha takwa sapa alladzina dikiring rabbahum maring pangerane alladzina. Ilal jannati maring suwarga zumara hali golong-golong hari kelompok-kelompok bagi orang yang beriman bejo dunyane bejo akhirate niki kula jenengan sami dinapa dikelompokne ning nggone wong sing sadah wong sing bejo sing neraka ya kelompok-kelompok sing mlebu suwarga nggih kelompok-kelompok. Langgane binjing kula panjenengan sami niki kalau pertemuan kita ini pertemuan yang diridhoi Allah, kula jenengan sami niki napa kedak iling cah aku biyen nak esuk iki ngaji ning nggone Masjid Rahmat. Terus piye nasibe kanca-kancaku biyen? Lho niki napa? Karena apa? Karena di dunia ini asbab kita nanti dikumpulkan ning nggone dina kiamat. Man ahabba napa niko man ahabani kana ma'i fil jannah. Lah kula ngaji ngoten niki jenengan ngaji ngoten niki napa? Karena cinta Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi ngongkon utlubul ilma, dikengken golek ingil ngilmu sebab ilmu isku iso dadekno angk napa niki derajat ning donya ya keangkat, derajat ning gone akhirat ya keangkat. Yus muga-muga kula panjenengan sami atas dasar napa niki rutinan kegiatan sing dadosaken napa niki ning donya kula jenengan sami ati ayem mengke ning akhirat ya digawe ayem kumpul meneh cah glundung-glundung sing jemput Masjid Rahmat lho dikumpul ngaji bar subuh lho niki nggih dadine slamet nggih muga-muga dalile wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Dadi wong mlebu surga niki napa kelompok-kelompok. Lah kelompok siji lan kelompok sijine niki padha goleki sampean ndi Pak? Oh aku kono, sampean ndi Pak? Aku kono. Lho aku bolokku biyen ning ndi ya pas nyaji niki saling goleki. Lho niki. Lah setiap kelompok niki ada pemimpinnya. Sing wingi sampun kula waos wingi nggih. Ana sing pemimpine Abu Bakar, ana sing pemimpine Mu'adz bin Jabal, enten sing pemimpine napa nika?
Ali bin Abi Thalib, ono sing pepine Husain dan sebagainya. Lho niki nggih. Dadi satu kelompok ada pemimpinnya, ada ketuanya masing-masing. Wa yuqalu lan den ucapake dawuhake yasadu nyekseni alaihim ing ngatasé para makhluk. Apa sabatu sutin pitu pira-pira saksi. Jadi kula panjenengan sami niki ning donya. Niki sudah disaksikan tujuh, napa tujuh saksi. Dan kita tidak bisa lepas darinya. Siapa saja tujuh saksi itu? Al-makanu siji iku panggonan. Sing kula panjenengan sami niki tempati, karena manusia itu butuh tempat. Maka tempat itu menjadi napa menjadi syahadah, menjadi penyaksen. Nah, kalau jenengan sami berbuat apik, yo tempat itu apa? Menyaksikan apik, memberitakan apik ing kersane Allah. Nah, kalau panjenengan sami niki elek, tempat iku bakal napa? Bakal memberitakan yang jelek di hadapan Allah Ta'ala. Dalile pun di waqala Allahu ta'ala yauma idzin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yauma idzin tuhaddithu akhbaraha niku nggih yauma idzin ing dalam dina kiamat dina-dina kiamat tuhaddithu nyeritake apa napa niki bumi akhbaroha ing ceritane bumi. Bumi sing kula panjenengan sami niki idak. Niki nggih nyeritani. Tempat sing kula panjenengan sami niki tempati, nggih baik udara, baik napa niki darat sing kula panjenengan sami niki injak, niki kabeh memberikan saksi ketika kula jenengan sami teng hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lho niki, niki satu, saksinya adalah tempat yang kita duduki. Tempat yang kita tempati niki memberikan saksi. Wa zaman ulan loro niki zaman, zaman niku waktu. Kama qala Allahu ta, kama qala fil khabari, kaya oleh dawuh sapa rawi fil khabari ing dalam hadis. Dawuh napa yunadi ngundang-undang apa zaman apa waktu kulayaumin ing dalam saben-saben dina. Ngundangnya apa? Ana yaumun jadidun wa ana alama ta'malu syahidun. Ana utawi ingsun dino zaman niku yaumun dino jadidun kang anyar. Wa ana lan utawi ingsun alama ingatasi perkara-perkara ta'malu nakang agawi sopo sirokabe syahidun iku dadi seksi. Aku anggere dina iku berubah. Asli saiki Senin. Benjing Selasa, benjingne Rebo. Setiap hari yang kita lalui ini menjadi saksi kita ketika kula jenengan sami tenggiri Allah Subhanahu wa taala. Dadi engko diputer faile. Kenapa kita ini dibuat hari? Karena hari itu setiap hari dia apa? Dia akan mengucap aku iki dina sing selalu berubah. Sing asale aku biyen Ahad saiki Senin. Sing asale Senin dadi Selasa. Lah kenapa aku berubah? Karena aku ini memberikan saksi 24 jam, 24 jam malam, 24 jam siang untuk menyaksikan amale menungso. Pelangane dino iki diganti. Selama pinten ada Senin, ada Selasa, ada Rebo. Lho niki. Makane apa? Ana yaumun jadidun wa ana alama ta'malu sayidun. Aku dino iku selalu berganti. Lah pergantianku ini tutup buku. Lah buku sing apa sing tak catet amalmu apa tak catet apa amalmu Allah tak catet Allah aku yo sampean dadi sesi ning nggone ngarep ngarepmu lho niki pun niki napa nomor loro zaman waktu sing nomor tiga wal lisan ulan utawi lisan sahidun iku kang nyekseni kama qala qama kama qala fi suratin nur kaya oleh dawuh Allah ing dalam surat nur yauma yashhadu alaihim alsinatuhum yauma yashhadu ing dalam dinane nyekseni alaihim ing atase para menungso apa alsinatuhum pira-pira lesane menungso nggih mulut kita lisan kita lidah kita sing biasane ngomong ning dunya niki napa ya penak yo ora sadar nak lisan dhewe iku badhe napa badhe menyaksikan soben ngomong dhewe.
lisan kula jenengan sami niki somben yo ngomong dhewe, nggih. Ngomong dhewe otomatis, nggih. Lisan dikek lisan apa sing metu saka lisan iki yo terekam ning gone napa ning gone napa niki lidah kula panjenengan sami. Lho niki plangane nak ngomong yo ati ati maro al muslimuna khairon fawa inda wahi khairun. Nak omonganmu ku dik rungokno wong akeh iku apik yo insyaallah menggawe Allah iku apik. Wa idaru al mu'minuna syarron, seandainya engkau napa sesuatu yang jelek itu dirungokno wong akeh iku elek, fawa inda wahi syarrun, maka itu juga jelek. Lho wong kok misah-misah, kurang ajar iku. Nama hewan disebut kabeh. Lho iki perkara apik napa elek? Mungge menungso niku ya elek, nggih. Tapi mungge Allah ya apa karek napa karek menungso, nak menungso iku nganggep elek ya Allah ya apa nganggep elek. Lho niki, artine apa? Perkara elek iku ya gampang diucap oleh lisan, perkara apik iku ya gampang diucap oleh lisan. Lho kenapa kita tidak mengucapkan istighfar padahal ya dikei lisan? Kenapa kita tidak mengucapkan subhanallah selama lisan kita masih bisa mengucap? Lho niki, langane kula jenengan sami, setidaknya jadilah ahlu zikir dimanapun berada, kapanpun berada, niki nopo selalu ditambah dikiri, mulai saking griya moro masjid, melangkahkan kaki ya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nggih terserah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lho niki napa? Niki kabeh lisan sing diucapno menungso iki dadi napa saksine kula panjenengan sami. Nggih niki, nomor 3. Wal a'dha'u lan pira-pira anggota badan sayyidatun iku dadi pira-pira seksi. Kama qala Allahu ta'ala wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tengkene Yasin. Wa tukallimuna lan matur ing na ing ingsun. Wa tukallimuna lan matur ing ingsun na ing ingsun. Apa aydihim pira-pira tangane kafir? Watasadulan podo nyekseni opo arjuluhum piro-piro sikile kafir. Bima kelawan perkoro-perkoro kanu kang agawi sopo kafir, yaksibuna iku podo ngelakoni sopo kafir. Jadi selain lisan, selain nopo niki tempat, selain nopo niki hari, saat, niki nopo anggota badan kulo panjenengan sami tangan dan kaki, ini juga memberikan kesaksian tenggini nopo yaumul hisab ingersane Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan tangan ning dunyo kowe kok apike kaya ngene, tapi ning akhirat sampean belum tentu apik. Mergo sampean somben iku yo iso dadi rahmat, yo iso dadi pengkhianat. Lho ngan tangan ke biyen ning dunya kok meneng ae. Lho bareng saiki kok sampean protes kaya ngene nagane. Akhirnya mbok kula jenengan sami ora iso bantah. Sikil ki ngoten, kel sikil ki dina ya apik. Ki somben apa apik apa ora, penting apa ora ngerti sikil itu dirahmat ta dina apa pengkhianat somben. Lho kabeh diceritani ing ngersane pangeran. Lho niki, dadi anggota badan khususnya tangan, kaki niki yo jadi saksi napa kawulane Allah Subhanahu wa taala ketika yaumul hisab. Bun. Wal malakani lan malaikat luru al hafidhoni kang ngreksa karone. Kama qala Allahu ta'ala wa inna 'alaikum lahafidhina kiraman katibin. Al ayah. Wa inna 'alaikum lan setune iku ing ngatasi sira kabeh. Lahafidhin yakti ana pira-pira malaikat kang ngreksa. Kiroman tur malaikat kang mulya. Katibina kang padha nulis sapa napa niki? Katibina kang padha nulis sapa malaikat mau ya lamuna. Ing amal kabeh pirsa sapa malaikat, ma ing barang-barang taf'aluna kang padha agawe sapa sira kabeh. Nak cara diterjemahno ana malaikat rakib, ana malaikat atid. Kenapa mereka itu disebut dengan malaikat napa niki kiroman katibin?
malaikat sing mulio. Karena apa? Karena ketika malaikat bagian mencatat amal jelek itu tidak langsung ditulis. Malaikat Rakib, sampean ojo nulisi nak wong iki ngelakoni elek. Langane diarani kiroman katibin, malaikat sing mulio. Orang apa? Tidak egois dia menulis amal jeleknya manusia, tapi dirunding. Lho niki lapi. Kep Rakib apa apa niki tet atet aja apa niki. Oh, ya Allah. Tet atet aja nulis e. Nggih. Soale napa enteni 6 jam. Wong ki 6 jam iki titeni wis napa niki iso napa niki maca istighfar ta ora. Nang kok maca istighfar ya napa catetane dibusek lah. Kenapa? Karena wong iki dipungkasi kanggo napa? Amal elek ditutup karo amal apik. Lan Kanjeng Nabi niku dawuh, adbi isayiata. Ngetut gurinono sapa sira atas amal sing apik karo napa? Amal sing apik. Nalika kula panjenengan sami niki napa nglakoni kesalahan kemaksiatan, yo aja lali maca istighfar. Kula jenengan sami niki napa? Ranjarak nglakoni perkara sing kira-kira napa sing elek. Yo nang cepet-cepet wudu, nang cepet-cepet dinggo salat. Lho niki, niki napa untunge dadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh niku enten penaware. Lah kula jenengan sami niki gelem ta ora? Lane Kanjeng Nabi niku kan dawuh, kulul umati yadkhulul jannah. Kabeh umatku iki mlebu swarga dari Kanjeng Nabi. Ilaman ilaman aba yaitu orang yang tidak mau. Umatku salat. Sebab salat iku iso dadi pitulunge awakmu. Lho ora gelem salat. Lho niki kan wong sing ora gelem. Umatku maca Quran. Sebab Quran iku iso madangi alam kubur. Lho ora gelem maca Quran. Lho niki lho. Lah kan kula jenengan sami niki napa ada hawa, ada nafsu. Niki kula panjenengan sami dipun bekali akal. Bagaimana akal ini bisa menundukkan hawa nafsu? Maka kula panjenengan sami niki kedah nyeket karo wong-wong sing soleh, wong sing ahli zikir ben awak dhewe niki iling. Lah awak dhewe gak pernah mendekat. Nggih, awak dhewe wis merasa napa? Merasa bisa. Nggih, aja apa? Aja apa niki? Aja kaya Kyai Barseso. Kyai Barseso niku nang tertipu kali iblis. Iblis niku nyamar. Kali napa? Kali Kyai Barseso. Iblis napa nyamar dadi santrine. Santrine niku nak buwengi niku nangis. Gerung-gerung. Nggih, salate niku khusyuk wal khudu di nomor iku. Dicoba coba tiba terasaken. Lah bareng ngoten Kyai Barseso niku tanglet, "He santriku. Tiap dina sampeyan napa ibadah sing kaya ngene apike. Aku kok kepengin niru karo sampeyan." Nggih Yai, kula ibadah khusyuk sing kados mekaten iki karena historisnya dulu saya pernah melakukan maksiat. Kalau jenengan kepingin ibadah khusyuk, maka jenengan kudu ngelakoni maksiat sik. Soale napa jenengan gak tahu maksiat. Engko jenengan nak maksiat, iku ibadah mesti khusyuk. Lho saestu ta? Nggih, kula ngoten iki ibadah sing khusyuk kados ngeten iki awale dulu kula maksiat. Lah terus maksiat nopo? Jenengan kudu zina. Duh, gak oleh. Zina iku dosa gedhe. Moh-moh liyane wae. Mbo jenengan mateni tiyang mawon. Engko jenengan bar mateni kok getun. Moh mateni yo dosa gedhe, zina yo dosa gedhe. Lah terus piye? Sing cilik-cilik wae lah. Sing kelas-kelas ringan. Akhirnya apa? Yai Barseso napa dikai petunjuk kalau si iblis niki wae sing aku santrine mau mimbut dadi menungso. Nggih pun jenengan teng warung jenengan pesen apa? Pesen towak. Kebetulan ning gone pojok kampung ku ana bakul towak sing wedok ayune ra karuan. Jenengan nang rono. Oh ya wis, nah iku ngombe towak enteng dosane. Akhire Yai Barseso wonten. Marung ning gone napa ning gone warung sing napa ditunggoni cewek ayu niku wau. Akhire ngombe. Ora tau ngombe towak akhire geleleng. Geleleng Yai Barseso sapa? Yai Barseso ternyata mabuk tenanan. Ternyata sampai-sampai mabuknya itu membawa dia ke arah nopo, ke arah godaan wanita sehingga wanita itu nopo dizinai oleh Kyai Barseso. Bareng Kyai Barseso konangan karo bojone sing wedok sing ayu niku, kurang ngajar kiai kaya ngene. Wong akhire Kyai Barseso diwending-ending, nggih, diending-ending sak kampung lho niki. Bareng wonten iblis teko, "Yai pripun?" Blis, kowe kaya pinter akalmu. Lho niki lho, kok pinter akalmu.
ternyata jeratanmu, ternyata sing koyok ngene tak lakoni. Aku tulung piye iki apa ben aku selamat. Kowe nak selamat kudu ngakoni, sampean boloku. Ora ra gelem aku. Nah sampean kowe ra gelem ya wis tak tinggal. Oh ya wis tak tinggal. Bareng napa? Bareng dalam keadaan sakaratul maut mau digebui wong sak kampung, belum napa melakukan syahadat, kiambae sudah didahului oleh napa? Ajal tiba. Lho niki lho. Niki kabeh niki napa? Hawa nafsu wong sing congkak, wong sing napa? Wong sing ora napa sumendeh nyang Allah Subhanahu wa taala. Wong kiai bar seso wae sing iso terbang, sing iso mliber. Hae kaya ngono. Apalagi kula jenengan sami. Lho niki lho. Langane kula para rawuh. Sebab apa manusia ini apa jatuh pada neraka? Karena hawa nafsunya lebih besar daripada akalnya. Bahkan ini hayawan itu buatan itu suka ini akal. Paling tidak dikira hawa nafsu, berkawin, ya wis. Tapi manusia ada hawa nafsu, maka dikasih netralnya, dikasih obatnya, yaitu akal. Akal ini bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil. Akal itu beno urip, maka apa? Harus dibekali dengan ngilmu. Lah kula jenengan sami kok kepengin duwe ngilmu kudu ceket karo apa? Karo majelis-majelis taklim, nyeket karo kiai-kiai ben apa dadi tombone ati, ben dadi tombone awak. Lho niki. Wa inna alaikum lahafidun kiroman katibin. Makane kiroman katibin iku napa? Ora sembarang nyatet. Menungso dosa niku urung dicatet. Pelangan niat apik menungso dicatet siji, niat apik menungso ora dicatet blas. Oh niki masalah niat. Banget apa banget apike malaikat kiroman katibin atau rokib atid. Pun niki. Terus saksi yang berikutnya wad diwanu tai piro-piro catatan. Ya zaduku nyekseni apa diwa? Catatan kama qala wallahu ta'ala hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haq. Catatan hadza kitabuna iki kitab ingsun Allah yantiqu ku ngucapake apa kitab apa catatan iki alaikum ing ngatasi sira kabeh bil haq kelawan bener apa sing dicatet malaikat kiroman katibin iku sampean bakal ngomong dewi-dewi dina iki jam iki. Iki napa si fulan nglakoni iki. Dina iki jam iki nglakoni iki. Kabeh napa? Kabeh padha ngomong dhewe. Lho niki. Pun iki napa? Iku seksi napa? Seksine makhluk ketika yaumul hisab. Nggih, salah satunya adalah buku catatan hasil karya daripada malaikat kiroman katibin atau rokib atid. War Rahman utawi zat kang Rahman ya sadu iku yo nyekseni lah Gusti Allah ki ambak niku yo apa yo wis ngerti kabeh asline. Qala ta'ala inna kunna alaikum suhuda. Setune ingsun Allah iku ana sapa ingsun alaikum ing ngatasé sira kabeh suhudan iku yo dadi seksi. Lah tuju napa niki keadaan sing mekaten niki kabeh nyekseni menungso ing ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa yakunu haluka ya asi? Terus bagaimana engkau bisa beralasan hai orang-orang yang bermaksiat? Ba'da ma yashadu 'alaika ha'ula'i suhud, ketika engkau telah mengetahui betapa banyaknya saksi-saksi di sekeliling kita. Dino yo saksi, tempat yo saksi, waktu yo saksi, tangan yo saksi, sikil yo saksi, malaikat yo saksi, catatan yo saksi, Allah Subhanahu wa taala yo saksi kula panjenengan sami. Lho niki pangen ajeng maksiat kok ro tembok lho, tembok ngerti aku. Oh berarti tembok iki somben ya dadi saksine aku. Lho arep sak maksiat kono apa kono sajadah. Lho sajadah kok ngerti aku. Bayi sajadah somben iki ya dadi saksine aku. Lah ana apik ora apa-apa, lah ana saksine elek. Lho niki pelangane apa? Ittaqillaha khaitsu makunta, maka takutlah Allah dimanapun kapanpun berada, karena saksi kita selalu di sekeliling kita. Yus mugi-mugi kula njenengan sami disukani kegiatan yang Allah, selalu khauf ajrih datang Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi gampil ngelakoni sing a sing apik. Wa alam bisawab. Maulana sholli wa sallim ta iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
walhabibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami bil qawli rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.